anakku sing bagus dhewe. Wah, suaramu yo enak lho sajane. Ya. Besok pinter sekolah rupane rambut caci suarane yo kok apik kowe iki. piye kabare? Yo, kok piye kabare iki lho? Rambut to. Iya. Wis to. Yen wis pinter nyambut gawe nyambut gawe ini lah pinter tapi ya digawe apa? sing dilake luar enak ya Cak. Coba mau joget malam. Ya ning arep ning arep. Ya coba ning arep ono coba. Adiane aku kandi wae. Tapi aja ning arep speaker lho. Kandi. Kaya tekaning matahari ngono lho. Kudu mlaku sak Kudu mlaku sak mestine iki ya kudune mlaku to, Kang. Kok malah dikekem ning kono iki ngopo? Rene ae, rene. mlaku. Iki panas Karep ono lho aku. Yo. Aku nang sapa Iya. Cuma nek awakmu ning panasan iki Kang Petro, tamu iki raimu iku ndelodok. Cuk meneng geran aku ojo pijer nangis wae anakku sing bagus dhewe iso pinter sekolah
iso gawe mareme atiku Mugi lagu menika saged dados nampi saya